Cek. Hong wilah hengestu Brahmana sidhem miyak mendung angdanu. Abra Markata Sonare Hyang Arka ingkang mijil saking Cakrawala ingkang wonten lumahing Bantala kurping angkasa. Mega petak lamat dados sirna saking Pandulu Prabawan Sorote Sang Hyang Pratanggapati ya Sang Hyang Bagaskara ingkang wis datan arsa madangi Tribahwana. Triweskarane telu Bahwana jagat ekaloka dwiloka ya triloka. Nenggih ingkang wonten jroning wana Krendayana ingkang dados pambukaning kandha. Sinten wonten jroning wana Krendayana lah punika tawarnane Prawadya Balaruta Danawaya Prawadya Balabuta. Dasar Prawadya Balabuta yen to tutuke mengo siunge modot 2 meter dawane. Yen guyu kaya gojokan sewu, yen watuk kaya gluduk, yen segu kaya bledhek ing mangsa ketiga mangkono taping Prawadya Balaruta Danawa. Pating gero, pating galedrah, pating gedebuk salah bawaning Prawadya Balaruta Danawa. Gero medal saking jroning wana Kendayana. Kaget risang kabeh rangu rinangkul kinempit kompit dosang retnaning bawana yakti tukang walang ati yakti heninging tias yaktine wong kudu garing ing samapta barisaning Wadya Balaruta Danawa. Pating gro pating galedrah samiya nitih wonten gigiring turang gayaksa medal paseban Jawi lamun ta Cinandaya Cundaka salah perpawani.
kejanjut bareng maju Gambyak untaping wadya Ruta Drawa. Loh. Loh. Ngulon bali ketan. Prapaning sang Rekyana Patih Jumana Yaksa. Kono padha dikepenake, Sok. Wah, rewang nyambi jaran iki. Loh. Iya. Iya. Loh. Wah. Oh ya. Oh ya. Solololo. Oh ya. Oh ya. Os. Oh wah. Oh. Oh, yeah. Loh, wah, sih. Wah. Oh, ya. Oh,
praptaning Sang Maha Prabu. Loh, Jalna Yaksa. Loh. Jurit. Mapan ana daleme Bapak Riyana saha Ibu Nani iki dina. Ngenekke tasakuran Dik rikala semana nyunatke anake lanang Bagus Eril Avendar Avendi mula saka kuwi jurit. Bareng-bareng donga marang kersaning Gusti sing Maha Agung. Didongak-dongake Bapak Riyana saha Ibu Nani nggone duwe gawe pinaringan rahayu slamet kalis ing rubeda wiwit dina iki lan saterusé Allahumma amin. Kejaba saka jurit anakmu lanang sing disunatke Bagus Eril Avindar Effendi muga-muga dadi putra sing migunani turap nusa bangsa agama uga bekti marang wong tuwa ya teh. Jurit rasa seneng jroning atiku tan kena kene rawit wis suwe nggonku ora ketemu karo kowe. Dek rikala semana maneng plampang aku ora teko mergaku ndores tak kandhani. Tenan karepane akeh. Mula njaluk sepura saka kowe ya, Dik. Remo sakona bacutke nggonku suka pari suka. Oh ya. Loh. Wah. Jurit. Sak tenane iki enek wong sing dawuh marang aku. Neng ra tak gawe kok teh. Njaluke video call aku moh dadi perkara malahan. Mula aku ya meneng wae. Jurit. Leremo, tak bacutke. Oh ya. Yo. So. Yo. No. Nun sewu dumateng para rawuh nyuwun wedalipun sekedap. Monggo panjenenganipun Mas Riyana kalian Bapak Slamet saha Ibu Munawarah kapurih tindak ngajeng. Mbak Nani nang luar negeri ben delok ae. Monggo Mas Riyana kalian ingkang bapa panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi nggih. Uba rampene dibeto teng ajeng nggih. Penak-penak. Bebas ongkir iki. Oh inggih. Mbah Gambuh ditata Mbah Tejo. Mbah Wakijah madhepe ngrika, Pak. Ah, madhepe ngaler ngrika. Jaranane nang mburi nggih. Jarane grup pira to kuwi, Bud? 6. Oh iya. 6 ya wong 6 lho, Pak.
Pak Slamet ngomong ke Mbah Slamet wong 6 ngono beres wis. Pak Slamet. Pak Slamet pundi Pak Slamet? Pak Slamet sing pundi? Oh, niki pripun niki? Niki diasta mriku napa ngriki? Oh, ngriki mawon nggih. Nuwun sewu dumateng para rawuh nyuwun wedalipun sekedhap mawon niki wonten nadar utawi ujar ingkang badhe dipun aturaken dik rikala semanten panjenenganipun Bapak Riyono kalan Ibu Nani nate nggadah nadaripun ngaten. Mbok bilih benjang badhe selaman dipun tanggapaken jaranan mliwis putih rukun warga Kranten selamanipun sampun sakmenika kantun syukuran. Kaseksan para rawuh nggih niki tas syukuranipun panjenenganipun Bapak Riyono kan Bu Nani ngawonten upacara khitanan putranipun dik rikala semanten. Mugi kemawon sak sampunipun niki mangke ngawontenaken nadar ampun wonten bumi nagih janji danyang nagih utang mbok bilih wonten sengkala ingkang saking wetan tinulak bali mangetan sengkala ingkang saking kidul tinulak bali mangidul sengkala ingkang saking kilen tinulak bali mangilen sengkala ingkang saking ler tinolak bali mangaler ingkang wonten tengah nambahana teguh rahayu wilujengipun Bapak Riyono kan Ibu Nani sakwarga sedaya prarawuh dipun suwuni pandanganipun nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibuka Mbak Tejo, dibuka Mbak Tejo. But, omong Pak Slamet wong 6. Wong 6 but. But, mulai genten omong but. On kita ngomong sing dhuwur wong pira? Panjake wong 13 but. Sindane loro Mas. Heeh. Dalange ra usah diomongne. Dalange ra usah diomongne but. Urusane Pak Jum lho. Pak Jum. Pak Jum ana? Anu kuwi lho. Mas munggah lek teng sinden. Munggah mawon. Lah. Semua anget sinden. Apa to? Langsung munggah mawon. Ngene ya. Yo bah. Angel. Pak Jum. Aja lali. Lho wayange wis tak omong budi pangange engkel ae lebut awakmu ibut. Jan angel budi iki. Oh. Nah, tum-tuman kudune. Matur nuwun, Mas. Mestine ya ora seng.